tentang orang Islam seputar agamanya, itu pasti seorang Islam tersebut akan kelimpungan dan kelabakan begitu. Agama Islam ini memang didirikan di atas tipu-tipu. Makanya ketika kita bertanya tentang orang Islam seputar agamanya, itu pasti seorang Islam tersebut akan kelimpungan dan kelabakan begitu. Agama Islam ini memang didirikan di atas tipu-tipu. Kang ndadekake gumuning Semar iki kaya-kaya para manungsa wektu iki wis padha koncatan nalar ora duweni akhlak budi pekerti lan hati nurani. Padha nyekel agama ora padha dirasa kanggo mbasuh jiwa raga mulih bisa matrapake alusing tumindak. Nanging agama malah kapara kanggo godha, kanggo kudung, kanggo alat mitenah sesamaning padha le manungsa. Nabrak kono nabrak kene, numbuk kono numbuk kene, njeblok kono njeblok kene, nantang kono nantang kene, nyaji kono nyaji kene, poyok-poyok kono poyok-poyok kene, kaya-kaya bener-bener dhewe, kaya suci-suci dhewe. Demen ngendak gunaning liyan, tembunge kasar, sugal gal ugalan, kaya watake dajal. Dadi manungsa yen wis wani dadi tetungguling agama kuwi solah bawa muna-muni akhlak budi pekertine, ucap lan pangucape kuwi kudu bisa rineksa lan dijaga, bisa kanggo conto lan nuladani kabeh para manungsa. Ora kok laku tumindake kaya Drubeksa, wadya balane Betari Durga, mung waton Sulaya dadi sukertane bangsa leleteking bumi gelah-gelahing negara.